ugi. Wis nderekne sesuk ujian Cahayu ya. Nggih ujian. Ujian kenaikan kelas. Ngono kelas pira to, Nduk? Kelas menika kelas tunggal. Oh, kelas SMA. SMA. Nggih. Ojo pacaran sik Cahayu. Alah mboten. Oh, ojo. Apa meneh kenal cah musik, ndak usah ritek. Apa Mas? Siji musik, loro yoga. Kuwi aja dikenal. Walah, Nek nama dalang apa? ra apa-apa. Dalang. Dalang. Dalang sing rambutnya gondrong terus gawe giwang, kuwi oleh kuwi. Nek dalang Jawa Tengah pareng napa mboten? Dalam? Dalang Jawa Tengah pareng napa mboten? Dalang Jawa Tengah. Sumangga Mbak Lintang Kairo. Wilujeng dalu Cahayu. Nggih wilujeng dalu ugi. Alhamdulillah bisa ketemu karo Mas gantengnya Jawa Timur. Wah, alhamdulillah nderek pitepangan nggih. Niki kula Cahayu. manggile Om napa? Ya Mas ngono aja. Oh nggih Mas Dalang nggih wilujeng dalu. Sugeng dalu Cahayu. Wah, aku yo mek sering nonton tok karo awakmu ki, Nduk. Walah nggih. Jan biasane neng konten, konten, apik nduk apik. Nek awakmu biasane neng miri gambar, aku yo mek nonton ngopi neng etan dalan. Yo mek tak batin aku. Jenengan nggih mirsani. Sok-sok lek nang miri gambar to. Nggih. Neng studio. Nggih, salim rumiyin. Oh iya Cahayu ngene. Iya melu. Cah-cah ra duwe duka. Karo ngene lho sing apik ngene iki lho salim. Lah wau kan dereng kepanggih kalih panjenengan. Cahayu wah jan. Iki pas-pas aku Cahayu. Ya ampun. Dalam? Pas-pasanku ngono lho. Delok to Mas. Mas Dalang. Eteh lho Mas. Aku lek roh. kadang roh sing ngene-ngene iki rada piye ngono, Mas. Pripun? Ya mboten paring asma sinten? Lintang Kairo. Wah, Mas. enggak ampun jenenge Lintang. Nggih. Kok gedhe. Kok endel men to jare iki? Kok mesti. Aku ki yo ora aku ki ndak endel lho, Mbak. Lah pripun? Ah yo mek is kedek menyek. Oh, kemenye endel-endel ngono. Carane ngrayu. Oh, carane ngerayu ya. Sampeyan tak rayu gelem, Mbak? Hah? Sampeyan tak rayu gelem, ah? Masa dadak takon wong modelmu koyo Apa enek ngrayu kok takon. Ngerayu aja endel-endel lho tapi. Tapi ngapunten lho, Mas. piye? Aku karo Mbak Lintangnya asli beda keyakinan, Mas. Lah, Tenan lho. Aku yakin gelem kene yang yakin gak. Lah wis asli kok. Tak contoni. Oh ya wis contono sih. Ya ora. Oh ya iso. Ya dah. Ya, delok gembuk. Jotos. Nyapa ya. nggih pripun Mas? Halo Mbak Lintang Kairo. Iya, halo. Ngono lho, Dek. Langsung respon apa ora? Anu. Apa kok guyang-guyu tok piye Sik to? tang ini lho. Tang. Otang ya otang kemasane. Iki ki jenenge Lintang. Iki lho piye to, Mas? Kowe lek ra iso Lek rayu bocah iki meneng delok tak rayune. Lah adalah Kang kadulu. Kene Cahayu. Nggih, Kang. Oh, anu to. dhewe sing Roncema ladi. Mas, aku Mas Didik Didik. Wong ayu Nggih. Wonten dawuh Kang Mas. tresnaku tanpa upama kelawan sliramu Cahayu. Semanten ugi kawula Kang Mas. Malelo ka anton ngono cah-cah kok ora usah nyawang kirek loro Cahayu. Ya Allah, kirek piye to iki jane? Bojo Mas, aku kok tangane astane jenengan pun disuwirian nggih mangke. Rina wangi amung
dadi Ya ampun. impen Wah. pebuntone Enake kok iki. pantes diku ya Piye aku? bagus Cahayu. Heeh, titik. Lho ngene lho. Aku anu Mas. Lek sampean wong manis, ning nek aku wong bagus ya. Ning lek cah loro kirik Niki napa Aku anu. Ya wong manis lah aku didik-didik. Manis kan gila. Aku ora wani ngadeg iki mergane enek tunggake. Engkang mawe Kenang-kenangan sampai doplang dadi kirik. Inggih Kang Mas. Serem aku iki. ngene iki lek tak bacot Sri Tanjung mesti dadi garwaku. Mas. Mengke astane jenengan pun diisui riyen. Hah? Astane jenengan Pun disui, Mas. Pun diisui. Wis disawang bojoku. Sorry ya, Mah. Ngapunten nggih. Ora apa-apa Cahayu, sampean takon bojoku. Wong lanang kuwi ibarate kipo. Oh nggih laras. Sopo-sopo sing nyemut saya gilap. Wah, gilap. Takono. Bu, niku lek pemainten malaikat dicatat pripun? Nggih. Tapi anu Mas. Kocelok ngono tak tapuk diasmu. Tapi ngapunten Mas Daru nggih. Piye, Ngapunten. Apa? Ngono iki biasane kudu duwe paugeran Mas. Heeh. Eling lan waspada. Piye? Eling di bojone ngomah waspada aja sampai konangan. Asli. Sampeyan arep ngaturne apa Purbawasesane ini bocah kirik loro kuwi. Wah, jenengan ampun sia-sia ta. Mas, Piye, tangan. Piye? Jabak bayi mau ngeteni iki to. Oh, ya mpun diisui ya. Jalen delok Mas. Aduh, selanjutnya sok ben lek karo aku ketoprak. Kula nggih ningali kedhi Ah Mas. nggih siap. Enten kalih jenengan teng anu nggih. Antene entek gerek telek Wonten luncung. Pujiharjo. Oh, dateng Pujiharjo Pujiharjo ketoprak karo Mas ya. Ah nggih siap. Siap, apik. Ditunggu CS-nya nggih. Engko tak warai ketoprakan. Mas. Aku mending ganteng. Mas. Blakre ngamun pong-pong kowe. Sok lek ngono karo Mas ya ketoprak. Mas apa? Jangan mau sama Mas. Kenapa? Sama kakak aja. Ih, kakak. Kakak war. Ih. Cuentil ya Mas ya. Aku ya iso modus iso aku Mas. Piye? Modus ya ngene. Aku sampean apa roh aku magician. Heeh. Mas. Magician. Bahasamu basa linggis iki Tukang sulap. Begitu tanganmu tak sebul srut ya toh. Hah? Langsung enek sampean cara aroma ngono aroma parfum. Apa? Aroma parfum sing sampean sukai iku aroma apa? Bakarat. Bakarat? Iya. Oh iya. Bakarat ya. Iku ketokne parfumku tak antem dasmu yo. Mboten. Iki sik Mas aku tak marekne modus aku pengen sampean iso ngono lho. Emang kenapa kalau bakarat? Gini loh sayang. Aduh, gini loh Lin. Coba Lin apa tang? Lintang. Lintang. Nggih. Ngene lho Lintang. Dalam. Halo kuwi arepin wis kerajuten lho. Kok iki piye to? tak koprok jaipang ya. Aku seancang-ancang. Nah. Ngene. Iki engko tak sebul toko kene, tanganmu astamu sing tengen mesti langsung mambu bakarat. Lah kok bisa? Oh bisa no kene magician no. Ya ampune telek ngono lho. Wah, bati. Hah. Bangkre. Pinter. Winter jalan ana kuwi. Bisa. Kemang ambune apa, Bisa Mbak? ora? Ya gila. Untukku ketatan mic. Piye Mas?
Sik Mas Linu. Mas Linu, aku iso mencium. Ajar. Ki mangambune apa, Mbak? Bakaran. Bakaran kumen tangan sing ndi, Mbak? Sing kanan. Sing kanan yo jajal sama ambu. Ambune apa? Telek. Lho, ambune telek lho. Nyapa wong aku penting iso. Ambune apa, Mbak? mambu kok. Ambune apa? Mau ki telek saiki ganti Wah, bakaran to. ganti bakaran jajal lho. Wah, Mbak. Model coro-coro. Tangane. Cahayu. Dalam. Ditimbali neng peh doplang. Nggih, alhamdulillah saged marak sowan dateng dusun Peh Doplang. Peh Doplang. Alhamdulillah nggih. Ngaturaken salam sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu ingkang sami rawuh ing dalu menika nggih. Pangapunten nggih Mas Dalang niki suwantene kula ora ditelan. Oh ngono. Ora apa-apa Cahayu. Nggih, nderek mendoakan. Aku nggih. pokok bocah ayu ora masalah. Dalang. Bocah ayu ora masalah suarane entek. Pokok suarane wah. Oh, tapi tenan. Dalangin Daru Kartiko sindene lintang kae. Iki jodoh. Cocok. Langsung. Loh, masalah iki cocok ngoten. Maksudnya cocok. Oh, enek Daru Kartiko enek lintang kae lho. Secara chemistry. Iya. Sik. Bahasamu kengetanen. Chemistry ki apa? Chemistry iki. Chemistry ki apa Iya, jenenge? Jelasna. Chemistry itu kayak itu loh, Cocok. mendalangi peran ngoten lho. Oh, Mas. berarti gopring dicocok-cok ngono. Oh, kok sogrok kuwi. Piye to iki jane? Wis ndak pandang. Cah goblok e ramu. Nduk arep ngaturke tembang apa? Heeh. Nggih, saderengipun derek mendoakan buat acara bersih dusun nggih. Nggih, bener. Nggih, mugi-mugi dusun Peh Doplang pinaringan kesehatan, Amin. kabagas kewarasan, kawilujengan. Semoga kedepannya menjadi dusun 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 yang maju, Amin. semakin maju Amin, amin. masyarakatnya, Tepuk semakin tangan, tepuk jaya. Tepuk tangan buat Peh Doplang. Luar biasa Ingkang sekali. dipandhegani kalawan Pak Wo Baroji. Nggih. Ning Malang tuku teri, Mas. Piye-piye Cahayu? Warga Peh Doplang mugi kathah rezeki. Amin. Yo ngene iki lho, Dah. Bocah ayu cerdas. Ah? Heeh, kok mesti diweki tangan neh. Aku bener-bener elek ini rupaku ki ya iso lho. Piye? Piye? Ngawut ae. Piye? Tapi pundi mau Mas? Lah. Peh Doplang ya. Oh, Peh Doplang. Tuku marang dadai bronjong. Heeh. Warga masyarakat Peh Doplang ini bos, senggol dong. Pinter. Uteke kok meletek. Aku mbok. Bocah kaya ngono, tiba uteke kok mletek-mletek. Nah, lute-lute jan iki. Totale pitik dek ngene. Heeh. Piye, Pong? Nggih. Nek awakmu piye, Pong? Aku Bosok. lali, Mas. Bongko. Heeh, Cahayu arep ngaturke tembang apa? Nggih niki wawon. Dibawani napa mboten? Niki wau wonten pamundutan. Lah, kamangka kula niki wau saking transit badhe minggah panggung niku disangoni niki wau kalih disangoni. Ibu. Oh, ngene iki lho. Ibu Kades. Heeh, Bu Sinten? Supia. Ibu Sumia. Sophia. Sophia. Aku yo disangoni. Oke. Sampe disangoni Cahayu. Padha salaman sik karo aku. Dalang. Kirek loro ra disangoni. Iki sangoni ora lah jane. Awake dhewe piye? Bu Supia 200-an mawon mboten ana. Ngapa? Lah kunut sangon kene ora. Oh iya. Mbok sumpah demi Allah iki lho disangoni. Oh iki sangoni Bu Supia. Ayo, Mas piye lah. Aku mau ya disangoni lah Pak Dalang. Oh ngoten nggih, matur sembah nuwun nggih Bu Kanjeng. Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Niku wau ngersakaken lestari. Lestari diaturke. Alamku. Nggih, sugeng dalu Ibu. Lestari. Monggo Ibu badhe nderek menyanyi. Badhe napa nderek duet. nembang Ibu Supia monggo. Nggih, Monggo, apa Bu. kita Sumanggaken, Bu. tinggal Monggo mohon? yo. Nggih saged to Bu lek Ibu. Kades monggo Bu. Monggo Ibu. Monggo. Ayo. Sepatu, Cok, Mas. Yo. Ayo. Ya. Monggo Ibu. Monggo Bu Supia. Supia. Tindak wonten pemanggungan. Ibu Kades monggo nenggani wonten panggung nggih mboten napa-napa. Napa kalih bapaknya juga sakit Ibu?
Nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Rabi salam mboten Ibu. sekeca badane. Matur sembah nuwun, Bu. Nggih, mugi-mugi enggal saras nggih Ibu. Kula sing dereng. Kula nggih dereng. Nggih, tuku uyah neng pasar isik Lempih. menggani aku lan kowe Cahayu. Nggih, leres sangat. Ya, Kakung rumiyin nggih seniman nggih. Nggih, Bu, cuma rada ngene iki ya sak rada iwaya. Kakung yuswa pinten ta Kakung? Kok tasik puwinak ning jengleng jenengan? 72. Wah, 72. Kelahiran 53. 53. Alhamdulillah. Bocange nun sewu lho. Injih. Iki ya musuh putu dadi tok riko. Aku mejane gak ngene iki. Wis pas tapi kurang pas. Gandengane jenengan Darsini wau wangune. Ya, sak kelase. Dadi lek musuh putu iki carane kurang dokok. Cara pendaharan ora tek dokok. Rada riko saiki. Ya wis gak apa-apa. Ayo ndak lanjut. Yen memacan amung karo jalanan Lho, Kong kok ngliyeng to, Kong? Aku iki mumet lek dijenglengne iki. Lah napa? Ya las mbok kelingan jamane. Bayoke kumat. Sejene ono kelingan mbahmu putri dhisik cek awal pertama. Wah, lah Zaman iki malam pertama ya wis ngono kuwi lho nduk dhisik. Ngliyeng-ngliyeng ngoten Ngliyeng nggih. ora tok mumet ngono. Iki mek nuruti Abah Wahono, mengko ora dituruti potong bayarane ngono lho bocahne. Abah Wahono tasih nenggani, Kong? Iya. Ah, nggih. Mangga. Yuk. Golane mantep lho, Kong. Alah ya mek kene rokne mbahmu putri biyen kok. Lha nate ngaten. Iya mbahmu putri lek ora digoyang ya wis ngono ki terus tak terokne. Kayang to. Heeh, oke. Ya. Panas hutan Mas janjine kepiye aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet Yuk. Oh. Sudan, hutan panas saling aling. Lek jengkoke dhisik. Aleleng. Aleleleleleng. Ayo. Cepet gunung. Oh. Det. Jadi kok Tasik sanggup, Kakung? Yo, kendang ana, Cok. Cek.
iki dudu Victor ya, aku dikira Victor. Kon ngobrol. Hop. Niki sarehne sampun kathah yuswane. Wis dadi rada mengkis-mengkis. Aku wedi lek kiat lho, Kong. Kula Anu kok Nduk Cahayu. Kairo. Sak kakung iki padha karo bapakku. Dadi intine mung seneng atine. Leres sanget. Kelegan ngoten. Nggih, leres sanget. Yo, lanjut. Yuk. Nadian wadon sarta lanang. Loyo kok. Lemes. Lemes. Ya wis kadesuk dadi kesel. Heeh. Ino dikuatke cah. mane banyu Iki wong jane bocange asline iki cara sepeda motorno rime selong. Lah kudune lek nang jola-joli mejek separuh mang dadi terganggu. Oh kata. Panjenengan ki saged jola-joli kok. Lah ya iso to, kowe godangi jola-joli ya. Cobi ta kok. Ceko, Cok. Ceko. Waduh. Yo, ayo ngopo? Jola-joli riyen mawon. Ayo Ceko. So. Ayo kok. Iki menika lodrokipun langking kusuma. Mau anteke ora iso pas. Para sederek kula sedaya jalarestri anom lan tuwa. Pumpung sik urip dulur, ayo padha elinga salat 5 waktu, padha lakonono. Pumpung sik urip Lur Cahayu akeh selawate. Tekak lora ndase ireng wong wis tuwek kok iso ngareng. Yo. Sugeng dalu dulur para rawuh sedaya kula aturi pinarak ingkang sakeca. Monggo mirengaken dulur kidungan kula babile lepat nyuwun pangak somo. Iki jamane wis maju, musuh masyarakat do plangan, ayo padha bersatu. Boleh nyambut gawe aja gampang krusa-krusu, mundak nimbulno barang tukar lan patu. Apa maneh wong sing rawuh bapak lurah, wong lek nyambut gawe ora ngono maya karo masyarakate. Ora gampang gelisah, dusun darungan muga-muga gemaripan. Ayo manut pituture bapak guru,
uga dieman uga dikukulan titiru rumah tanggane dulur aja sok gampang tukaran padu mulakmu anak kabeh padha mesem lan guyu eman-eman wong sing deman putuku sing ayu ayo didandune cok yo so yo Ayo kok. iki piye bocah ayu lak putu-putuku dhewe wong lek nyinden laris wae muga-muga kena nggih sangu lak sekolahe Amin. la elo samone dipangan ular la elo lek putung aja ngaku-ngaku pinter iki ana kang gendar boleh nabuh bumbunge ya dijejer-jejer boleh nabuh sing modher aja bater garane cilik dase jeber apa maneh lak jenenge slentem wong sing nabuh ora duwe guna boleh nabuh ya mek gur ngalem garane cilik dawa dase sageger Soting. apa maneh jenenge Pak Soting Oh, soting. wong sing dinceng bener enggak penting wonge gedhe dhuwur rambuté kriting wetenge gedhi kaya ubat cacing ngene lho Nduk Matur sembah nuwun. Nggih. Kakung. Saya sangat kok. Wonten malih kok. Jenenge Asta. Asta. Jumlahe loro dawane padha. Padha. Wong sing tengen tingge muluk sego, barang sing kiwa tingge apa-apa kena. Iya ta? Lah ya ta, Nduk? Leres kok. Iya bener ta? Apa-apa Iki kena. ngono lah jenenge grana. Grana. Jumlahe loro bolongane padha. Kading kala nimbulne perkara lek tinggi ngok bojone kanca ya ta bener ora diomong yang akeh Nggih. iya ta Dibacutne capek gununge. iya iki ngono lah jenenge Pak Dalang Alah wis ora usah. wong sing tidam mek debok karo wayang Leres kok. iya ta bener ta Bener. Wong nyabetne wayang tangane ndaplang lek sikile jikang ngutahno wedang bener ora Leres tau Pak Dalang. ya Heeh. Nggih, matur sembah nuwun Kakung, dibacutne Matur capek sembah nuwun, gunung. Kakung. Iya, capek gunung. Mangke soalé waranggonane tasik kathah. Iya. Iki to. Nggih. Ah Cahayu, capek gunung. Capek gunung lanjut. Ayo. Gentenan bendang rata. Nggih. Kripik gedang, kripik telo, titik edang, titik Nggih, rata. matur sembah nuwun lho, Kum. Iya, iya. Aduh. Adikku Cahayu genduk Nggih. lintang Kairo. Wah, Nggih. matur suwun ya Cahayu. Nggih, matur sembah nuwun ugi. Lenggah sauntara. Nggih. Ah, ganti mbak-mbak iki ya Cahayu. Nggih. Ah, Ning pangapunten saderenge lho, Om. nyapu to ora. Niki mengke keranten besok ujian. Iya, heeh. Dadose mboten saged derekne ngantos Goro-goro. Oh, ora apa-apa Cahayu. Nomor WA-mu piro Cahayu? Damel napa? Wingi kae kan ya wis WA. Oh, ya etok-etoke ngono. Oh, lah etok-etoke. Nggih. Kae nomorku simpenan ya Cahayu. Nggih, siap. Aku kawedi ngene iki Malia. Heeh. Piye? Mboten. Aku gregeten. Lah nggih kula ajrih lho kalih ibunda. Ora apa. Oh, lek ning panggung ndak masalah. Nduk nembang sitok ngono gelem. Napa? Dewa Tresna. Dewa Tresna. Iya. Kalian jenengan nggih.
Oh iya ora apa-apa. Matur sembah nuwun ugi. Wis nderekne sesuk ujian Cahayu ya. Nggih ujian. Ujian kenaikan kelas. Ngono kelas pira to, Nduk? Kula sakmenika kelas tunggal. Oh, kelas SMA. SMA. Nggih. Ojo pacaran sik Cahayu. Alah mboten. Oh, ojo. Apa meneh kenal cah musik, ndak usah ritek. Apa Mas? Siji musik, loro yoga. Kuwi aja dikenal. Walah, Nek nama dalang apa? ra apa-apa. Dalang. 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 Dalang sing rambutnya gondrong terus gawe giwang, kuwi oleh kuwi. Nek dalang Jawa Tengah pareng napa mboten? Dalam? Dalang Jawa Tengah pareng napa mboten? Dalang Jawa Tengah? Nggih. Jawa Timur lho lah. Ayo paksa, ora apa-apa Cahayu, ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun. Oke, nggih. Yo, jumenengke ki adikku si Pul